apa? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Itu ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? Kau ae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau ae sing murah. Mangkat wong loro seksine golek wong nang njaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Nglimpe kurang ajar. Ih kowe aja ngono ban tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Ha kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo pangenan pundi? Paman Arya. Wonten timbalan nggih, Koko Prabu. Wonten dawuh Yai. Bapa menemban Durna. Kula wonten manut timbalan Paduka anak Prabu Ngastina nggih. Dinten samangke sareng kula nyumurupi dhateng agelaring para kawula Nayaka lan Punggawa. Miwah lenggahipun para sepuh wonten negari Ngastina pangraos kula. Pasewakan menika kadhi kula bibaraken. Lho, mangkir rumiyin. Ingkang nimbali sowanipun ingkang bapa ing kepatihan menika Paduka anak Prabu. Teka Paduka paring dawuh ingkang mekaten nggih. Krana sareng kula nyumurupi kathahing para Nayaka lan Punggawa. Kathahing para pinisepuh ingkang sami lenggah madyaning Datulaya saestu mboten dadosaken lejar raos ing manah kula. Yayi, kula wonten dawuh. Menawi wonten perkawis tumuli kababarna. Mboten prayogi menawi wonten bab ingkang ginebeng salebeting penggalih tumuli Paduka penggalih piyambak menika mboten prayogi alit. Paduka badhe dipun gegasah dhateng perkawis menika agengipun badhe ngembet dhateng kesarasanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Mila kedah dipun ngendikaaken monggo dipun petang-petang tuwin dipun gelar sarta dipun gulung kados pundi mangke menawi wonten bab ingkang dados ribet penggalih Paduka tumuli dipun padosi caranipun supados perkawis menika kala wau tumuli wudar. Koko Prabu wonten dawuh. Perkawis menika mboten ngembet perkawis negari. Perkawis menika mboten ngembet perkawis kanalindranipun ingkang rayi ing Ngastina. Sabab perkawis menika perkawis kulawarga. Perkawis kulawarga kasinggihan mekaten. Paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Kula gesang menika sampun boten wonten ginanipun. Kula dados nalindra menika sampun muspra tanpa guna ingkang kula ajab. Pripun carane supaya Duryudana dicupet umure? Aja nganti kedawa-dawa anggenipun kula gumlar wonten ing jagat Wiladalah. Mangiremi. Teka kados mekaten wiyosing pangandika Paduka Yai Prabu menika mengku suraos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Koko Prabu. Paduka pirsa piyambak. Bilih gesang kula wonten ing alam padhang dados nalindra mukti ngawi banya Krawati Mbau Dendha. Derajat pangkat kanalindran bondo bandhu ingkang kula sandhang menika mboten wonten menapa menapanipun. Lan mboten wonten ingkang kula raosaken. Menawi sak mangke kegiatan kula sampun boten wonten. Wonten kegiatanipun Duryudana menika boten sanes kejawi namung dumunung dhateng Prameswari negari Ngastina. Inggih menika pun Yai Ratu Banowati. Wiladalah. Samangke sampun saged kula gagapi bilih perkawis menika ngembet dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati kasinggihan mekaten. Sampun wonten setunggal candra menika solah selaganipun. Inggih menika pun Yai Ratu Banowati beneh kalaradat ingkang sampun solah selaganipun Banowati menika sampun benten saben dinten. Pendak-pendak kula caketi tansah anebih mboten nate purun ngladosi sak tataning garwa dhateng guru lagi. Nalika kula sare sesarengan kula tansah dipun singkur. Pendak-pendak kula ajab pirembagan tartemtu anggenipun paring wangsulan dhateng ingkang rayipun Duryudana menika namung setunggal kali kecap
Mboten nate kathah-kathah anggenipun paring pangandikan. Mongko adat sabenipun mboten kados mekaten, Koko Prabu. Solah selaganipun Yai Ratu Banowati mekaten menika kala wau tuwuh tandha pitaken salebeting manah. Menapa Prameswari Ngastina Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Upami mekaten Koko Prabu, mugi kula aturaken nedahaken wonten pundi margi ingkang pantes kinarya nyupet dhateng yuswanipun ingkang rayi. Kula badhe pados margining pejah. Kula mboten badhe kiyat gesang wonten ing alam padang menawi kedah kapedhotan katresnan kaliyan Yai Ratu Banowati. Ing nyatanipun kula petang-petang jebul pinanggihipun solah slaganipun pawestring kados mekaten menika krana sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Ngastina. Koko Prabu, lelampan kula menika kados pundi? Kula aturaken ing ajeng nadyan kula menika kebekan derajat pangkat bondo turah ning menawi boten sinanding katresnanipun garwa persasat wastra lungsep ning sampiran sarah mungging lautan boten wonten ginanipun. Mila wonten ing pasewakan menika badhe kula aturaken dinten sak mangke sampun muspra gesang kula wonten ing alam padang. Sinten ingkang kersa kula titipi negari Ngastina, kula badhe pados margining pejah. Jalaran kula sampun koncatan katresnan. Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, wiladalah sabar, sabar Yai. Kula nyuwun pamunten. Sampun ngantos kesesa nemtokaken dhateng perkawis. Ing nyatanipun menika boten sak nyatanipun kados ingkang sampun paduka ngendikaaken. Nuwun sewu Yai. Ingkang sepisan paduka anggenipun paring dawuh madyaning pasewaken menika kula kinten boten sak trepipun. Krana menapa? Menika perkawis kula warga. Menika perkawisipun paduka Yai Prabu kalawan ingkang garwa Yai Ratu Banowati mestinipun rinembag dhateng Raka ing Mandura catur netra sampun ngantos pawarta menika kawanguran dening tiyang kathah. Sampun ngantos pawarta menika dipun ngertosi dening para kawula Punggawa Nayaka ing mekaten sedaya sami raosan bilih kula warga Ngastina Yai Prabu Duryudana kaliyan Yai Ratu Banowati menika mboten sae. Menika mboten sampun ngantos kadenangan dening tiyang kathah menika mangke badhe ngucemaken asma paduka Yai Prabu Duryudana. Nyatanipun kula sampun boten kiyat ngampah perkawis menika piyambakan. Tumuli lajeng kula ngawontenaken pasewakan ing wigatosipun supados sedaya sami angenam-enam dhateng perkawis kula. Syukur bagi saged paring pangandikan kados pundi anggen kula badhe ngrampungi perkawis menika. Nuwun sewu. Ing naminipun tiyang bangun Bali Wisma menika kathah ingkang dados perkawis inggih dados jalaran nyandung tuwin nyrimpeti anggenipun badhe mapanaken Bali Wisma. Nuwun sewu Yai. Tumrap kula perkawis katen menika sampun limrah. Tumrap kula perkawis menika sampun limrah. Jalaran mboten namung paduka Yai Prabu piyambak ingkang ngraosaken dhateng perkawis menika kala wau nanging ingkang Raka ing Mandura ugi nate dipun singkur dening pun kadang paduka pun ingkang Bakyu Yayi Herawati menika ugi nate. Nanging anggen kula ngraosaken perkawis menika tumrap ingkang Raka ing Mandura menika namung pacoban tumrapipun ingkang Raka ing Mandura. Semanten ugi paduka Yai Prabu menika namung sawijining pacoban ingkang mesinipun sampun kantos dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mbok menawi wonten pamothaipun Yai Ratu Banowati ing paduka Yai Prabu supe satemah boten saged mujudaken satemah adamel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Menapa wonten pamothaipun Yai Ratu Banowati anggenipun nyuwun dhateng paduka Yai Prabu nanging go sepriki paduka Yai Prabu dereng saged mujudaken menika ugi adamel gelo penggalipun ingkang garwa. Nanging sampun ngantos paduka tumuli paring dawuh badhe pados margining pejah menika mboten sae. Sedaya ingkang linampan wonten sak lebeting kula warga Ngastina menika saged dipun dandosi. Menawi perlu ingkang Raka ing Mandura ingkang sagah nanting dhateng Yai Ratu Banowati. Pamothaipun menapa, kersanipun menapa lan karepe piye, mangke kula nggih badhe nanting. Tumuli kula badhe munjatna sapa paduka Yai Prabu supados sak mangke kula warga Ngastina tumuli wangsul sae malih Yai. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Pawanarya wonten dawuh nggih. Kados pundi lampanipun ingkang putra ing Ngastina.
Kula nuwun sewu menawi bab perkawis kula warga ngaten menika ajrih ingkang abdi kepatihan badhe munjuk atur mangke kinten kula nuwun sewu lho nggih nggadahi pemanggih namung saknyatanipun pemanggih menika mboten gina krana nuwun sewu menawi bab perkawis ingkang garwa pun Dewi Banowati radi mboten cocok tuwin radi mboten mathuk kaliyan paduka anak Prabu menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sedaya menika dipun telateni. Sedaya menika dipun telateni. Kula nuwun sewu. Menawi paduka menika mboten kendhat anggenipun tansah angungrum saha angetingalaken sih tresnanipun dhateng keng garwa kula kinten bab menika badhe wangsul kados wingi uni. Krana nuwun sewu. Sipatipun wanita menika menawi dipun gatosaken tumuli dipun turuti menapa ing dados pepinginanipun angka 3 dipun tresnani menika nuwun sewu badhe lilih penggalipun nggih menika kula sampun nyobi mangkaping-kaping lan kula sampun nyobi dhateng penggalipun wanita pinten-pinten cacahipun menika sipatipun sami digatekke dituruti apa karepe lajeng dipun tresnani upaminipun nduk wis maem urung ngaten menika kula nuwun sewu tartemtu badhe lilih penggalipun ngati-ati ya nduk nek lunga wis bali urung menika nggih kula nuwun sewu nggih kelampan ngaten menika sampun kula lampahi kula tansah gatosaken nanging Kyai Ratu Banowati dereng kersa paring pangandikan lan boten purun munjuk atur kaliyan kula pendak-pendak kula caketi kula jejeri tansah malengos wonten mawon pawadanipun wonten mawon halasanipun anggenipun nyingkir saking ingkang putra pun Duryudana paman. Wih lala kok aneh. Panjenengan menika kiranganipun menapa lho? Nalindra bagus, tur tasih muda, sugih bondo, sugih bandu, derajat pangkat kecekel. Kula nuwun sewu. Kok lajeng kados mekaten menika lho. Sipatipun ingkang garwa, Kakang Durna. Pripun Depate? Panjenengan gadahi pemanggih napa? Dewi Banowati wis kagungan garwa sugih, derajat pangkat wis ana, dhuwit ya ana, bondo ya ana. Ning kok tansah ewa lan anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu. Menapa wonten jalaranipun sanesipun menika? Oh, gandhak blek gudung, sumaruh gembol, sumorante, hawala. Nuwun sewu lho Depate. Menawi saking pamitahipun ingkang bapa ing kepatihan, nuwun sewu nggih, anak Prabu Duryudana, anak Prabu Baladewa kepareng kula munjuk atur. Bawadana kula semanggaken. Miturut pamitahipun ingkang bapa ing Sukalima, tiyang mangun Bale Wisma menika ingkang cagak ingkang kiyat. Menika boten kok perkawis branda donya, boten kok perkawis derajat pangkat, boten kok perkawis anggenipun gadahi kesugihan ingkang kliwat. Menika saged damel pemarem tumraping piyai putri menika mboten. Nuwun sewu lho. Arep duwe dhuwit akeh, arep duwe derajat pangkat, arep kesugihane seprapat jagat saupamane, kula nuwun sewu, nek mboten saged paring napa? Nek mboten iso menehi pemareming batin menika lho, nggih. Menika ingkang dados jalaran anggenipun piyai putri menika kadang kula sok menggok dalan. Nggih. Lho menika saestu kula nuwun sewu, gagal kaya ngapa, sugih kaya ngapa? Lho, nek ra iso atos suarane ngoten lho. Suarane karo tangga teparuh ingkang sok ngrasani karo kulawarga menika ginanipun menapa? Ha iki ta? Mergi menapa? Ujaring para pinter ingkang sampun dipun rembag sesarengan. Nuwun sewu, nggih. Pecahing Bale Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis. Setunggal menika karana kula nuwun sewu salah setunggiling ingkang sami nglampahi Bale Wisma duka ingkang putri duka ingkang kakung menika mboten saged ngrumat dhateng badanipun upamanipun ngaten ingkang putri menika nuwun sewu banget gone lemu glombrot mongko ora tau gelem macak ning omah lho ning omah ming dasteran wae bolong nggon geger wong wedok kok punuke papat. Kula nuwun sewu menika dados jalaran tiyang kakung menika tumuli tresna dhateng tiyang sanes. Kula nuwun sewu lho, Nger. Ning omah mung dimasake jangan tira mongko ning njaba ana gudheg, ana troncom, ana sak piturute.
Menika kula nuwun sewu. Menika ki dados sarana Kyai Kakung menika tumuli penggok margi. Semanten ugi sing lanang. Sing lanang nek mung sakepenake dhewe, lho, tapi ora gelem dandan ning omah. Mongko ya ora tau gelem besus. Ning omah ming ngeler silah gundul randi rambut. Nggih. Sarungan tok mongko ampeke ora jamak-jamak. Menika wong wadon ya sosok kadang kala jeleh nyawang karo sing lanang. Nuwun sewu lho, kula mboten kok ngebotaken ingkang putri menapa ingkang kakung sedaya kula cariyosaken. Arep sing lanang kuwi iso golek dhuwit, arep sing lanang kuwi iso kaya ngapa. Ning nek nggone dandanan ning omah ora sakepenake dhewe menika ya mboten prayogi. Menika ya dados jalaran ingkang putri menika tumuli klirik dhateng piyanten kakung sanes. Mekaten Bapak Durna. Nggih. Pemanggihipun Bapak Durna menika ketemu nalar. Lho, ketemu nalar saestu, saestu. Kula nuwun sewu. Ing angka kalih inggih menika sampun laturaken ing ajeng salah setunggalipun menika mboten saged ngaturaken jatining pemarem. Ngaten menika. Inggih. Menika ya bisa dadi jalaran wong mangun bale wis menika tumuli mandheg wonten ing mergi. Inggih, Kakang Durna. Mongko dasare isih nom-enom. Isih mbutuhake kaya ngono. Ning jebul ora ana sing iso. Mbok sing lanang, mbok sing wedok ora iso ngladeni. Sing lanang ora iso ngladeni sing wedok ora iso ngladeni sing lanang. Lah, menika dados sarana pecahing rumah tangga. Ngoten ya, Kakang. Nggih, nggih. Mula aja sok gleleng. Ngoten nggih. Kaya sampeyan niku kula rega sampeyan kok harmonis. Kek biyen ora tau ana perkara. Amarga bojo kula keleke papat. Keleke papat. Lho, daran ta? Mengajeng ngoten ta sampeyan? Mengajeng ece kula kaya ngoten ta? Ngerti kula wangsuli men marem sampeyan. Men puas sampeyan. Mergo kula ora tau padu karo bojo kula. Masa kula padu kula omong kok akeh rika ming ngoten. Ta mboten ajeng kelakon ta, Depati? Nggih, nggih. Terle nuwun sewu, le ngaturi jati ning pemarem ya harmonis. Pun mboten sah dirembuk. Sampeyan ndak malang kencing kalih kula. Lah saenipun tumrap kula ngatur kemawon, Ger. Saenipun ngaten. Bawa durung kados pundi? Mindak kedawa-dawa perkawis panjenengan samangke tumuli ingkang garwa Dewi Banawati tinimbalan sowan. Menawi paduka ajrih utawi boten sekeca nimbali Dewi Banawati ingkang garwa menika piyambakan. Mumpung wonten mriki wonten sakataing para piri sepuh, para punggawa, para nayaka. Mbok menawi wonten ngajenganipun para sepuh menika tumuli ingkang garwapun Dewi Banawati saged ngaturaken menapa ta sababipun sampun setunggal candra menika Dewi Banawati mboten ngladosi paduka anak Prabu Duryudana sak tatanipun tiyang mangun bale wisma. Menika cara ingkang langkung prayogi. Tartemtu Dewi Banawati badhe isin menawi wonten ngajenganipun anak Prabu Baladewa, wonten ngajenganipun Adipatih Harya Senguni lan wonten ngajenganipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mbok menawi mangke Dewi Banawati saged waloka dhateng paduka anak Prabu ing Ngastina, Nger. Ban mlayu-mlayu gawe kaget. Eneng apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana sinuwun. Menawi kula kadak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandang kula namung dederek. Namung estunipun menika wigati anggen kula munjuk atung ngersa paduka Sang Nata. Eneng apa? Apa ingkang dumadi-madyaning kedaton, apa ingkang dumadi-madyaning Taman Sari. Ora pangling kowe ingkang tansah ngladeni kalawan Yai Ratu Banawati. Kasinggihan mekaten mugi andadosna ing kawuningan sejatosipun kula mboten wantun matur nanging anjagi dhateng kanalindran paduka. Sasarta asma paduka Gusti kula Sanata paripaksa kula munjuk atur. Nuwun sewu sinuwun. Nalika semanten kula medal sak ngajenging kori patengganipun ingkang garwa Dewi Banawati boten kanthi kasengaja kula nglirik sak lebeting patenggan. Kula nuwun sewu ketingal sukunipun wonten setunggiling priya ingkang sare wonten patengganipun Dewi Banawati. Lanang apa wedok? Jaler sinuwun wulunipun kathah. Jaler sinuwun. Estu kula mboten badhe ngatur dara dawah kalenggak nata Ngastina. Anak Prabu. Anak Prabu.
Kula aturi emot nggih sampun ngantos tumuli paduka dawah saking Dampar. Dipun mresani sangganing para kawula semanten kathahipun. Yayi kula tremut, Yayi kula tremut. Oh, nggih, dipun tabahaken penggalipun. Dipun kiyataken penggalipun. Mbok menawi menika abdi ingkang matur menika kelentu anggenipun nyawang. Mangke menawi ngantos abdi menika kelentu anggenipun nyawang dipun kethok jaganipun kemawon. Sampun damel kodheng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih, kados pundi? Paman. Paman. Kula nyuwun ngampil pusakanipun Paman Sengguni. Kula badhe suduk salira. Cetha nek sesasi niki sing kula rasake kepara nyata. Bojo kula Banowati wis ngeliya. Bojo kula wis ora tresna kalih kula nyatane nglebokke menungsa teng patenggan Taman Sari. Wis ora ana gunane kula urip ana ing alam padang. Yayi, lenggah kula badhe niti priksa, Yayi. Monggo, Ger, monggo. Tobat. Wong kon nyedak wae kok emoh lho, Tobat, gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi. Nek ngantos kula niku cedhak kalih sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhi bal 17. Tobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, paton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo neng kene, turu yo neng peturonku. Neng kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, nggih. Kowe nang Taman Sari kene iki seneng apa ora? Seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Tobat, saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Tobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Tobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mung kon nyawang taman, mung kon nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng, Bagong, atiku bungah. Dina-dina ki mesti guyu. Dina-dina ki mesti aku ki tobat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya, Bagong, tobat kowe ki wonge sregep, tobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan, nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Lah ya madhep ngulon, tobat sekarang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel, tobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat tempel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane
Iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya, bat-obat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai colo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Bat-obat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah, Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Bat-obat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Bat-obat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane ya ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Naden aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum e. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kowe. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin anu Ndara Banowati. Iya, sampeyan niku men kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng Slebar.
ana kipas angin jempalik barang. Niku sampeyan nek kagol niku nendhangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresno. Wah, ha iki. Ha terus sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula, manut sakarepmu. Kula patenane sik. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne mudar mbokne mudar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe naik dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kok kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Tobat. Menawi kersanipun ngados mekaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh tuku Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamon. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku pli kita. Bel kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati. Wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Umpama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sak kowe men aku ya asam lambung. Kowe dian nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe nedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro mboten napa-napa, Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, Sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu. Kula ya badhe patus margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh, nek wedok ya sapa ya? Wedok. Angel lho nek wedok nganggo bangi. Ciluba. Inggih menika
Mugi sae. Sae kemawon. Wah, jan. Kira-kira pengen ndek anak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun negari Ngastina menika namung kalih. Kabeh. Kabeh. Aku mongko pengen ndek anak akeh. Nderek mawon. Oh iso nang anake umur sesasi kowe metengna ya. Tobat malah ya dinteni sik kok ya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa. Selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Tobat. Sago ora? Sagah. Ngono. Permintaane suami iki adalah apa ya? Keng kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten kan mau nyedak ya mok panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh, iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler. Aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok tangane. Inggih, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo wae. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu njur bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku aja tok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah ngangsu barang. Kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat mulane ngucek kok suwe banget. Suwe lek aku ngucek karo mudhar kowe. Wong sandangan kok didunekke modal mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cangik. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten. Ya ditonton yo nang anu arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna mu. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah, wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh Batobat panjenengan nika ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga Sing ta jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat go napa? Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Batobat Mang. Iki kowe. Batobat lek bengok ki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Inci Batobat. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Nesun. Itu ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? Kau ae sing murah.
Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing ngono. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning jaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Nglipe, kurang ajar. Ih, kowe aja ngono, tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Ha kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu. Menjani kok sok meneh mbone mangan ki diatur. Ambune ra karo. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nek to, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindak ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebih wis ora apa-apa, ya ditane engko ndak selah ditenteni Limbuk Cange men pentas sithik, mengko bareng tonton Limbuk Cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo. Pangeran Bagong. Pangeran Bagong nek Piyai Putri nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken. Gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku bareng.